Niki matur nuwun dan kanca-kanca Sigit Channel ben mirsa inilah Mas Indunata sang komposer yang membuat talu sing dienggo cakrane ngrat talu Qiyamul menika ya mulai. Matur nuwun Mas Sigit, Mas Wangsit, Mas Indu, Ki Ketut Budiman dalu menika ingkang sampun kersa jagongan sarengan wonten ing TBRS dalu menika lan monggo Bapak Ibu pamirsa sedaya kemawon pandemen wayang kulit kita jagi sarengan wayang kulit kita dukung sarengan para-para seniman ingkang nggesangaken wayang kulit lan monggo sami donga mugi-mugi budaya lan ugi mliginipun wayang kulit tansah lestari mboten cures kalindih ombyaking jaman. Saking kula Titi Sambodo matur nuwun awit kadosan panjenengan ing salajengipun kula dherekaken panjenengan midhangetaken lan ugi mirsani pagelaran inggih dalu menika ngantos mangke ndungkap tancep kayon. Wekdal so panggenan kula wangsulaken malih dhateng Kadang Panatacara. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Mas Titi Sambodo, Pak Ketut, Mas Indu, Sigit. Untuk acara selanjutnya penyerahan wayang. Ya, wayang Bima dari Ketua Teater Lingkar Mas Indunata Gesit kepada Dalang Ki Sigit Arianto. Monggo Bapak Ketut kalih Bapak Haryadi bisa mendampingi. Ya, inilah penyerahan wayang kulit Bima. Semoga dalam malam hari ini untuk lakon cara Bima berdamai dengan duka dan Bima ya bisa berjalan dengan lancar. Ya, inilah Ki Sigit Arianto dengan lakon cara Bima berdamai dengan duka. Sugeng Misani kanthi tancap kayon. Sumangga. Tulang
Latif, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Mutakhir, Ya Malik, Ya Barik, Ya Musawwir, Ya Ghaffar, Ya Qahhar, Ya Wahhab, Muhyiddin Budi Kerso, Paring Pamapura, Jiwa Maha Saudara dengan kota kuasa. Kunjuk Ki Soehartono Patmo Sumarto bin Sularno. Amin. Sambung barang manggoda, Kelasarannya sumingkir, Manjing swasana tantra